Piye? Pripon pripon. Kaget. Oh, iya. Senen ana tukang kendange, Pak. Apa engko potong gaji ngono ya, Pak ya? Wong yo gen aja. Asine yo digawe, ngerti wae sing kono kok liyer-liyer. Aja ngantuk ya, Pak ya. Ya iya. Ngantuk, njaluk apa, Mas? Nyuwun apa? Njaluk duit, Mas. Lah nek njaluk duit wong aku dhewe yo ora duit. Wah, kaya. Kuning sampun katur, Mas.